wingi teng Hong Kong, Bu. Kula niku sampai cerita dhewe merinding dhewe kula. Kula tanya dulu sama ketuane forum namanya PDV, Persatuan Dakwah Victoria. Victoria niku lapangan khusus untuk TKW-TKW nek dinten Ahad utawi dinten Minggu do acara hiburan kangge seminggu 6 dinten wis dina-dina kerja dituntut karo majikan harus ini itu dan lain, maka hari Ahadnya minggu ini niku nggih liburan. Ada yang liburan teng lapangan Victoria dengan lupa diri lupa daratan. Neng omah niku karena nun sewune gawe maksiat mesti tetangga keluarga melihat. Tapi nek teng luar negeri kan boten. Maka ada yang hari Minggunya itu buat maaf nun sewu pacaran padahal neng Indonesia wis duwe bojo. Golek pacar lain padahal neng omah wis duwe anak dan lain sebagainya. Tapi onten namanya PDV Persatuan Dakwah Victoria yang menyempatkan hari Ahad ketimbang gawe maksiat, maka untuk pengajian Pak, nimbali kiai-kiai dari Indonesia. Kalau tangleterin, permasalahannya apa kalau TKW kerja teng luar negeri? Satu persoalannya Bu, sing paling susah jogo iman. Kenapa paling susah jogo iman? Di sana nek ketemu majikan api yang ngungkuli sedulur, tapi nek ketemu majikan sing bajingan tengik Bu, niku orang oleh pembantune nglakoni salat. Karena prinsipnya ada yang majikan keras, tidak boleh ada dua Tuhan dalam satu rumah. Dados pembantu tidak boleh nglakoni salat. Malah lebih parah meleh ada majikan yang memaksa pembantu muslimnya makan babi. Niku parahe teng luar negeri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam tempel lanas sing jawab salam muga-muga utange lunas. Pak Banser ngunyah cengkeh sing amine banter berarti utange akeh. Muga-muga rezekine barokah Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Subaidi ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Al Ustadz Riyadi saha panjenenganipun Al Ustadz Mujiono ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing tlatah Glondong Dhuwur ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang kawula bekteni. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Wulung Gunung. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Munawar selaku kepala desa, desa Wulung Gunung saha ketua tim penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Cedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lekemde, Bapak Ketua TPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT,
wonten wulung gunung mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Duriyah putra wayah saking Mbah Ribut sedaya putra putrinipun wonten 7 putra putri ingkang jangkep menika sedaya 11. Mudah-mudahan saking Duriyah putra wayah Mbah Ribut almarhumah khususipun Bapak Darmin sak keluargi putra putrinipun Mbah Ribut tansah dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah ditetepaken imane ditetepaken islame ditambahi ihsane amin Allahumma. Wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara dan keluarga besar mengenang 1000 hari wafatnya Simbah Ribut ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama keluarga besar pimpinan ranting Muhammadiyah napa dene keluarga besar LDII wonten ing Wulung Gunung boten supaya dumateng keluarga besar Muslimat Fatayat keluarga besar rencang-rencang GP Ansor saking Banser dan Watser ingkang tansah kula banggaaken lan keluarga besar IPNI PPNU Karang Taruna Ikatan Remaja Masjid Mushola wonten ing tlatah Wulung Gunung ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula muliaken. Boten supe ingkang sampun menghibur kula panjang sedaya ngajak sholawat sesarengan keluarga besar saking Kasima Magelang tepuk tangan dulu kangge santri putri solihah saking keluarga besar Kasima mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah tambah syafaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg ora keduman panggonan ingkang duduk lemprakan kawit bau kepanasan senajan ra keduman snack jajan mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan keduman kaberkahan keduman pitulungan sing sakit ilang sakite sing meriang ilang meriange sing wudunen ilang wudune sing lara mata ilang larane dipun paringi sehat walafiah dipun paringi ghirah semangat ibadah min Allahumma. Sedaya para tamu undangan para bapak haji bu haja para calon haji para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'an. Ternyata menungso niki pancen dasare makhluk sing senenge ngeluh, senenge ngersula. Diparingi panas ngersula, diparingi adem udan yo ngersula. Giliran diparingi udan bareng panas lek ngarani jar udan kethek. Sembarangan banget jane menungso niku wau. Diparingi panas ngersula, udan yo ngersula. Kula dugi mriki wau pas tenggen kobis kali tomat nika wau kula batin lho awan-awan padha nganggo jaket kandel-kandel tenan batinku lah akhirnya bareng kula dugi mriki mlebet daleme Pak Darmin tak keluargi walah wanyes tenan lantene kula akhirnya tek batin pantes kemono ibu-ibu kerudunge coklat jakete double kali jebule pancen mriki asrep. Ning akhirnya bareng kula munggah panggung niki kula nggih nembe mikir meneh. Baru kali ini ana pengajian bunyaine dipek ki nembe ana. Pengajian kok kiyaine dipek dasal. Ning niki panitiane ya pancen cerdas tak pikir. Mungkin karena asrep njur kepanasan kok kiyaine dipek niki ben balance. Ben seimbang ngono kuwi. Ben ora krasa adem, ya rasane rada anget ngono kuwi. Ora apa-apa niki panase mung anget-anget kuku. Ning ya tembus nganti tekan jero kuku pancen tenanan niki. Ya mudah-mudahan sing kenging panase srengenge sedaya penyakite diangkat karo Gusti Allah. Sedaya dosa-dosane diangkat karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Niki pengaosan sampai menggelontorkan dana sak pirang-pirang. Kula mireng kabar nanggap mumpuni kuwi larang. Ora percaya hitungan bareng-bareng. Panggunge duit, kembange duit, sound sisteme, kasimane, tarube
seneke mumpuni akeh dhewe. Pak Darmin pundi Pak Darmin niki. Mereka niki jarene jamaah bagiane kula akeh dhewe napa leres. Dimene Pak Darmin ya polos jawab manggut-manggut ngene. Ternyata tenggene kitab asmane kitab Tanwirul Qulub dipun jelasaken saben-saben mayit tiap-tiap jenazah teng jero kuburan niku tiap dinten donga. Dungane mayit teng kuburan Allahumma ja'al ahli da Allah dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah dadi wong-wong sing padha rajin ibadah. Amin, diamini. Terlambat. Gede tuwa datak diperintah amin barang baleni. Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah, ya Allah dadosaken anak keturunane kula wong-wong sing padha gentur tapane Allahumma. Nang ngono kuwi kan semangat. Wis punyaine dipeng jenengan ra semangat. Ra apa-apa ngelong dosa nggih Bu nggih. Jebule sing ngisi urip ndonga, sing wis mati ya ndonga. Napa bentene dongane wong sing tesi sugeng karo tiyang sing pun sedo? Ternyata bentene ketika kita masih berhembus napas tiap dina urip niki ketika berdoa antuke ndonga onten kesempatan diijabah oleh Gusti Allah lan saben-saben dongane angsal jatah ganjaran alhamdulillah. Tapi nek tiang pun sedo teng kuburan nggih ndonga. Tapi dungane mayit teng jero kuburan onten kesempatan diijabah karo Gusti Allah, tapi saben dongane wis ora entuk ganjaran saking ngarsane Gusti. Itulah kenapa konsep saking Kanjeng Nabi idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin. Shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiyang kok sampun sedo wafat meninggal dunia putus sedaya amale kecuali 3 perkawis. Pertama geniku sedekah jariyah. Nomor kaping kalih nggih pun menika ilmu ingkang bermanfaat. Kok pinter-pinter wong gunung ya. Sing ketiga lagi diusahaken kali putra putrinipun almarhumah Mbah Ribut khususnya karo Pak Darmin kepingin bentuk wong-wong sing waladun solihun dadi wong sing soleh solehah insya arep takon mumpung lagi Iyub. Bu, assalamualaikum. Mriki glondong dhuwur wonten jamaah muslimat wonten. Wonten jamaah fatayat nggih wonten. Masya Allah jamaah tahlilan wonten. Alhamdulillah jamaah yasin nggih wonten. Muga-muga istiqomah. Sakniki diwontenaken grup yasinan di dalam rangka nyemangati wong-wong padha gelem darus Quran. Nyemangati wong-wong padha gelem maca Quran. Mergo haul niku acarane kirim donga maca yasin niku tok nek acara haul. Mboten kudu nyembelih mendo. Ora kudu haul niku harus nyembelih sapi. Sale wonten teng satu daerah nek acara haul kok ora nanggap mumpuni jare ora mantep. Modele kaki Darmin. Kaki Darmin. Nek cara Cilacap gen kula nyebut wong sing wis rada tuwi kaki. Mriki napa? Sami kakine. Nek mbah ki umum cara nggen kula kaki. Sing arep bayari aku ya termasuk kaki Darmin ki mau. Sing kula mireng kabar Pak kaki Darmin ki Masya Allah nek sedekah ki nyah.
Nyah, nyah, nyoh. Tak ulang. Lagi Darmin. Hol niku ora kudu nanggap mumpuni, ora kudu nyembelih mendo, ora kudu nyembelih sapi. Haul niku iso dilakoni karo sinten kemawon ahli waris, anak, keturunan sing kepingin birrul walidain. Caranya adalah ngumpulaken sanak sedulur, syukur tangga tepalih, maca yasin, tahlil, kirim donga karo wong tua. Wis niku tok acara haul. Ora kudu gawe panggung undang kasih ora usah. Biayane sak pirang-pirang. Aja dikira haul niku kudu sing mewah niku mboten. Sing penting kirim dungane. Mula kaya napa kok wonten grup yasinan. Niku dalam rangka nyemangati ahli waris, mbok jere sapa pangapunten. Ahli warise lek maca yasin kurang pinter. Maca Qur'ane kurang lancar. Ning sing penting nek wis nanggap grup yasinan kanggo tawasul kirim donga kanggo wong tua, ya Sohibul Bait melu kirim donga. Sakniki kewalik kok. Dume wis nanggap grup yasinan malah ahli waris anak ora melu maca yasin, sibuk gawe soto. Ana wong kene ngono kuwi. Nah niki ajeng tak gathuke antara sing seneng sedekah karo yasinan. Ngeten Kaki Darmin. Ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab, menawi kok keluarga nembe ditinggal sedo tiang sepuh utawi keluarga, amangka tenggene bengi pertama ahli waris sing esi urip gawe sedekahan, amangka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu. Njuk sing teng alam dunya gawe sedekahan teng bengi ketelu, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu. Menawi kok sing teng alam dunya gawe sedekahan teng bengi kepitu, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan ngantos dina ke-40. Dilanjutaken teng Duratun Nasihin pancen. Nek sing teng alam dunya gawe sedekahan bengi 40, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ke-100 sak piturute nganti mendak lan ngantos dumugi haul. Pramila ngapunten, sedekahan niku kan bisa berbentuk apapun, diberikan kepada siapapun. Nek cara Cilacap nggen kula ana adat niki mung tradisi adate. Bengi pertama Sohibul Bait atau ahli waris niku gawe slametan diwastani nyaur tanah. Mriki wonten adat ngoten niku. Wonten diwastani napa nek teng mriki? What? Sur tanah. Sur ora sur peduduk. Sur tanah. Oke. Cara Cilacap ngen kula nyaur tanah. Sur tanah, nyaur tanah, gawene slametan tiang sedo niku ngen kula ndamel tumpeng. Sami kali mriki. Oke, jodone tumpeng ngen kula ayam ingkung. Sami. Sing ora gawe nasi tumpeng, ora gawe ayam ingkung ora masalah. Sedekah niku kan bisa berbentuk apapun. Mula tenggen daerah kula mara sepuh kula mriko Temanggung, Akhinal Kiram Romo Ki Haji Utsman Ridho, ki cilik ireng merongos kaki mantu kiai. Ibu do buatin pacar mantu kiai kok kemenyek tenan. Nek teng daerah Temanggung ngen kula nggih nembe pirsa karena benten daerah niku benten kultur budaya. Nek teng Temanggung kok nun sewu ahli waris keluarga sing ditinggal kok nun sewu nggih tiang ora duwe, tiang miskin.
Amangka mangke lek ndamel nasi tumpeng ayam ingkung sak uborantene niku di-cover ditanggung kalih RT. Sampai teng dina kepitu apa 40, Mbak? Sampai hari ketiga. Dados niku di-cover kali tiap-tiap RT-ne. Nuwun sewu, kangge keluarga ahli waris sing ora duwe, sing nuwun sewu miskin. Tapi nuwun sewu, dinten berikutnya ora kudu nasi tumpeng, ora kudu ayam ingkung. Jenenge sodako niku kan bisa berbentuk apapun. Wong Islam niku sodako paling murah. Saking murahe sodako teng Islam sampai senyum mawon diarani sodako. Jenengan kok nun sewu ora nono duit, ora nono arto kangge acara surtanah, mung senyum tok ora apa-apa. Matur nuwun nggih, mpun dugi teng gubuke kula, mpun kirim donga kali wong tuane kula. Kula namung wonten sedakoan teh pahit niki. Lah teh pahit niku namung sekedar teh niku bentuk sedako saibul bait. Ora kudu ayam mingkung, ora kudu nasi tumpeng. Soale napa? Nasi tumpeng ayam ingkung niku cuman tradisi sing duwe makna filosofi. Maknane nasi tumpeng niku kan bunder ngisore lancip pucuke. Bunder ngisor niku maknane urip ning donya niku pancen dina-dina srawunge muter. Golek bondo nyambut gawe kerja salat golek jodoh niku dina-dina muter ketemune mung ngono tok. Nyatane jenengan dina-dina kerja ya omahe mung ngono-ngono tok. Mangan sing enak ya mung ngono-ngono. Dina-dina mung muter kados niku tok, Pak. Ning senajan urip ning alam donya dina-dina muter, tumpeng niku lancip pucuke madhep dhuwur. Nggih niku artine sing dina-dina urip muter ki kudu golek ridhone Gusti Allah ingkang Maha Siji. Niku maknane nasi tumpeng. Mulane jodhone nasi tumpeng kuwe ayam ingkung. Ayam ingkung kuwi ayam sing sikile ditekuk. Mriki ayam ingkunge glondong dhuwur sikile ditekuk apa selonjor? Ya aku kan perlu takon. Nek selonjor berarti sikile semuten. Mboten napa-napa Mbak, aja ditekuk selonjor kemawon mboten napa-napa. Aja ditekuk ora apa-apa. Kerudung biru klambi abang. Wone lagi selonjor Mbak Putih langsung sukune ditekuk. Selonjoraken mawon ora apa-apa rasa ditekuk wong ora ayam mingkung kok. Dikira kula lagi nyindir, mboten napa-napa. Nek ayam ingkung sikile ditekuk kuwi nggambaraken wong lagi sujud karo Gusti. Dadi urip dina-dina muter siji golek ridhone Gusti Allah ya sujud. Lho duwe nasi tumpeng gawe surtanah, gawe ayam mingkung kok malah ora salat ki sia-sia nasi tumpenge Kaki Darmin. Tak ulang. Asik mulai asik niki. Nasi tumpeng bunder ngisore lancip pucuke. Urip dina-dina muter kabeh golek ridhone Gusti. Mula jodhone ayam ingkung sing sikile ditekuk kuwi nggambaraken lagi sujud karo Gusti. Oke, sakniki tak cerita masalah prinsip urip. Jenengan salat Gusti Allah ora untung. Kaki Darmin ora salat Gusti Allah ora rugi. Jenengan kok keprok. Ana wong ora salat kok dikeproki. Tak ulang. Jenengan salat Gusti Allah ora untung. Jenengan ora salat Gusti Allah ora rugi. Ning salat lan orane niku dudu untung rugine Gusti Allah.
Ning salat niku mergo kita butuh karo Gusti. Lho kita niku urip ning alam donya, urip sak mareme sak boye, Bu. Sak boye iki sak mareme. Monggo silahkan. Kita niki orang jaluk mawon Gusti Allah maringi kok. Bukti nyata, kula jenengan urip ning alam donya, apa pernah jaluk karo Gusti Allah jaluk rambut? Ora. Ning senajan orang jaluk rambut, nyatane Gusti Allah maringi rambut. Mohon tukule nggon-nggonan. Ayo pikiran bareng-bareng Kaki Darmin. Mestine Pak Kaki Darmin ya tukul rambut barang toh. Ayo pikiran. Kita orang jaluk rambut, ning tukul rambut Gusti Allah maringi. Mon tukule nggon-nggonan. Sirah tukur rambut, batuk ora tukur rambut, ngisor batuk tukur rambut namanya alis, ngisor alis meripat boten tukur rambut tapi kelopak mata tukur rambut namanya hidep. Ngisor meripat irung boten tukur rambut, ing sasor irung tiang kakung tukur rambut namanya kumis bin brengos. Sang ngisor kumis tutuk boten tukur rambut, sang ngisor tutuk janggut tukur rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul rambut. Jenenge beda-beda. Tukule nggon-nggonan. Jajal nek salah badan tukul rambut kabeh. Kan bingung di menungso ndi ketek. Apa njaluk karo Gusti Allah ora? Niku nembe crita rambute. Ayo pikir bareng-bareng niki alis. Kok rambutnya begitu indah rambut alis? Orang jaluk kali diparingi kali. Bentuknya turon. Jajal angger alis jumlah siji ngadeg-legecet nang tengah batuk. Kan wagu kaya makhluk luar angkasa. Ngisor alis netra socane jenengan indah ana irenge ana putihe. Jajal enggak mripate kita kok putih kabeh. Bali salat Isya mendelik ning pekarangan bubar kabeh kancane. Ora main dadak diparingi oli sok keyip-keyip. Ora main dadak nyaklek saklar. Ora majek ora bayar iso keyip-keyip karepe dhewe. Niki mripat, ngison mripat. Irunge kula jenengan sedaya kok indah, seksi bentuknya, ana sing mancung, ana sing lambu mancung, bu pesek, pokok irung madepe ngisor. Jajal angger irung madepe dhuwur. Musim udan banjir irunge. Mula irunge menungso jumlahe bolongane kalih. Jajal angger irunge menungso bolongane mung siji. Sekali tilek mampet cepet mati. Mula bolongane kali kon nggo gentenan. Jenengan guyu ketok ayu. Mergo napa nun sewu lati dhuwur karo lati ngisor, lambe dhuwur karo lambe ngisor, bentuke turon. Jajal lek ngadeg kan kaya lawang. Kakek jabang bayi ya Allah. Ala niki driji orang jaluk 5 dikei 5. Jempol tujuane kanggo nunjukaken barang sae, jari telunjuk kon nggo acung-acung, jari tengah ki dhuwur dhewe, nggo pembeda jari kanan kirinya, jari manis saking manise kon dinggoni ali-ali. Lah niki cilik dhewe nggo napa, Bu? Udah kupil. Ya mosok udah kupil nganggo jempol kan ya ora pas. Ono niki tujuane jentik sing paling riskan nggih niku nek ayame jenengan arep ngendhok memeti sing kon tilik ya niki. Ya ora protes, Pak. Ya Allah niki nembe driji. Kita niki baru cerita 0,05% saking awake menungso. Durung cerita jeroane, durung cerita tulang belulange, durung cerita sel darahnya, durung cerita kerangka otak, durung cerita luar angkasa, durung cerita tumbuhan, macem-macem flora, durung cerita faunanya kewan. Ono kewan kok jenenge tengu, jajal tengu, Bu. Pirsa tengu jenengan? Ngertos tengu? Tengu niku sedulure kami tetep, adine kemerki ponakane mrutu. Apal aku? Tengu Cilacap ngertos tengu dugi mriki glondong dhuwur nggih pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti kan ana tengu lanang ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh.
Kita kan nggak tahu dunia pertemuan. Lah ya menungso gedene sakmene mau nesi gelem selingkuh. Apa maneh tengu neng kelek? Ya kita nggak tahu dunia pertemuan. Lah tengurip neng kelek kok urip berarti ambekan. Ambekan berarti mangan. Mangan berarti duwe rezeki. Ya Allah. Nanti tengu Pak urip neng kelek dijatah rezeki. Mula Gusti Allah pun dawuh kabeh kewan, kabeh makhluk niku zikir. Zikire tumbuhan ya ana, zikire kewan ya ana, zikir ki artine eling karo Gusti Allah. Lagi tengu be iso syukur karo Gusti Allah. Mosok manungsane kok ora iso syukur. Lho nek ana wong kok ora gelem syukur karo Gusti Allah kalah karo kok pinter sampean. Itu aku sing marahi lho Kaki Darmin ngapunten. Dadi tak ulang. Jenengan salat Gusti Allah ora untung, jenengan ora salat Gusti Allah ora rugi. Ning untung orane niku dudu masalah perkara Gusti Allah. Nanging salat niku mergo kita niki ngaku kula niki hambane jenengan. Kula niki makhluke panjenengan. Dadi salat niku bentuk matur nuwune kita karo Gusti. Kan nonton dawuh Kanjeng Nabi, malam yashkur qalil lam yashkur katsir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik, mengko Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gede. Amin, diamini. Terlambat meneh. Gede tuwa ndateki perintah barang baleni. Malam yashkur qalil lam yashkur katsir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik maka Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gede. Allahumma wa man lam yashkur nas lam yashkur lillah. Sing iso matur nuwun karo sepadaning menungso berarti iso matur nuwun karo Gusti. Lah matur nuwune kita karo Gusti Allah ora mung ngucap alhamdulillahirabbil alamin mboten. Ora mung sekedar ngucap matur nuwun ya Allah mboten. Tapi bentuk matur nuwune kita ora mawi njaluk mawon diparingi niku dengan sujud maring ngarsane Gusti. Oke, hidayah, petunjuk niku namung kagungane Gusti Allah. Halo. Halo. Di Slempedan sana, assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah keduman snack napa mboten? Ya Allah, ora keduman. Ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine kanthi barokah. Nyuwun pangapunten Pak Darmin, keluarga besar putra putrinipun almarhumah Mbah Ribut nggih pun nyapaken segala sesuatunya. Tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Niki sekitar 2.750 nggawe snack nganti 2.750 yo amplope mumpuni kelong. Dados niki paro edang. Niki kinten-kinten kula minggah 10:30 berarti mangke mandhap jam pinten? Jam pira? Jam 3. Oh, berarti salat zuhur kene 3:30. Modele wong gunung. Pancen wong gunung ki moloran banget. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Lamun menungso dicoba kelawan kesenengan lan kemewahan uripe sarwa kecukupan kepinginane keturutan dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran. Salawat salatullah salamu salatullah barang ngapunten nggih sing teng ajeng salon
Pancen sound systemnya Kasiman apa sound systemnya sinten iki? Sound systemnya Kasima. Walah ora mami dadak ngeden wis metu suarane dhewe niki pancen Bu ya Allah. Dados sing teng ajeng salon nyun pangapunten sing getar ora mung dadane tok ngapunten rada kasar. Tak kopok-kopok ya melu getar kabeh. Wong aku mau parkir ning kono. Ya Allah, Kasimat teng mriki kok suarane teng mriko bantere luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat Kasimat. Malah sengaja banget kono kuwi. Sik disawer wong ngajine sampai jam 3 sore mangke. Biasa sing nampi tukang kendange. Nggih, sami-sami ya Allah. Oh, transferane masuk ngono kuwi. Ya. Pengguna BRI coba. Oke. Sami-sami pinter sing matur nuwun BRI-ne karo aku. Brimo. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Kembali malih. Dados mal lam yashkur qalil, lam yashkur kasir. Sing mensyukuri nikmat sing cilik, berarti mangke Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Amin Allahumma. Ana wong ngucap, iya ya, jarene urip ki kepenak. Jare Gusti Allah ki sayang tresno karo menungso. Kok kenging nopo menungso ono masalah? Kena apa kok menungso niki mawi ono ujian? Jadi Gusti Allah maha sayang karo menungso. Kok mawi menungso ki diuji karo sak pirang-pirang ujian? Jenengan kudu pirsa. Ujian niku ditujukan untuk orang yang beriman supaya naik kelas. Teguran niku untuk wong Islam tapi serodo kelalen karo pangeran. Gara-gara duitnya kelong gue bayar brimo. Tapi nek musibah kuwi kanggo wong Islam sing wis lali karo Gusti, akhirnya diparingi musibah. Lah kula jenengan kok diuji karo Gusti Allah, nggih niku wong-wong sing gelem sekolah. Ibaratnya jenengan wingi nitipake putrane teng sekolah. Jenenge sekolah niku ya kudu mentaati peraturan. Karena sing iso nglakoni ujian ki wong-wong sing sekolah terdaftar jadi siswa-siswi. Nek sekolahe pinter, ngajine bener, mangkate rajin, tur iso nggarap, berarti ketika ujian bisa lulus. Nek lulus mengko naik kelas. Niku ibarate wong sekolah. Padha karo wong urip. Wong sing diuji ya wong-wong sing sekolah. Sapa sing sekolah? Sing lakoni salat 5 wektu, ki lagi sekolah. Poso Ramadan, ki sekolah. Ngaji kados niki sekolah. Nek sekolahe pinter, ngarape bener, pas ujian lulus. Bareng lulus naik kelas, dadi hambane Gusti Allah sing paling disayang. Alhamdulillah. Cuma terkadang ngono menungso ora sadar diri. Ora tahu sekolah, salat babar plotas, pengajian radoyan, ngomongnya Allah, watake Allah, sipate Allah karo tangga teparo babar blas ora nono seupo tiba karo tangga. Bareng kena masalah, kok dhek ngucap, ya Allah, nyong dosa apa? Sakjane nyong salah apa? Dedek nyong diuji gede temen ujiane aku berat. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Tak ulang. Sing ujian ki sing sekolah. Sekolahe napa? Salat 5 wektu, poso Ramadan, gelem ngaji. Niku sekolah. Nek sekolahe pinter, pas lagi ujian garape bener. Nek garape bener lulus dadi hambane Gusti. Lah ana wong ora tau sekolah, salat ora pernah dilakoni, poso Ramadan babar blas. Lho kok bareng ana masalah, nggone ngucap, ya Allah, nyong salah apa? Nyong dosa apa? Kok ujiane kula berat? Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Kegeeren.
Sing diuji kuwi wong sing sekolah. Dados ngapunten sepisan malih salat kuwi dudu untung rugine Gusti Allah, tapi salat niku mergo kita sing butuh karo Gusti. Kabeh ki ana prosese. Jenengan mriksani mumpuni seneng. Wong wedok nyekel mik ceramah mangap-mangap bali nampa amplop. Gampang mboten? Gampang soalnya kari nyawang. Tapi sampai untuk diproses di titik hari ini, Bu, wah prosesnya panjang. Jenengan nggih mboten pirsa, kenapa kula sampai teng Indosiar niku 2 kali, pernah mriksani kula teng Indosiar. Yen kula pertama kali mlebet acara TV niku acara lomba dai, Pak. Namanya Aksi Akademi Syiar Indonesia teng Indosiar. Niku nek pas sahur mbiyen 2 kali, 2014 kali 2017. 2014 niku tingkat nasional lombane. 2017 tingkat Asia, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei Darussalam. Dan sedikit informasi, 2 kali kula nderek lomba teng Indosiar baik tingkat nasional, tingkat Asia. Satu-satunya peserta dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayani. Ana sing jawab bunyai kok kemenyek. Informasi. Untuk sampai di titik niki Bu, kula ceramah niku dilatih kawit SD. Kawit jauh sederenge jenengan mriksani kula teng Indosiar, kula pun ceramah kawit kelas 3 SD. Umur 8 tahun kula pun biasa ceramah. Dereng wonten media sosial, dereng wonten WhatsApp, BBM, dereng wonten Facebook, kula pun ceramah. Ceramah kula nggone latihan wah duangu sangat. Bapake kula niku sing damel kerangka materinya. Lajeng dalil fikihnya dari guru kula, Allah yarham al-mahfulah Mbah Ki Marzuki. Bapake kula sing damel materine. Bapake kula jenenge Arwanto. Jenengan kuno mergo bapake kula niku dudu kiai. Mula dalil fikihnya sing mulangi niku kiyaine kula almarhum. Dan ketika kula latihan ceramah, walah keras banget lek latihan, Bu. Kawit isa sampai subuh, ngantuk setitik mawon, ana wedang ning meja siramaken teng raine kula. Salah setitik kalimat kula kok rada meleset, pulang ceramah ora iso kula turu. Walah kamplengi kula karo bapake kula. Sempet kula niku pernah gada pikiran arep tak lapor ke polisi. Bapake kula mergo kasus KDRT. Wah kula niku sekali kamplengi kali bapake kula lebam-lebam awake kula. Pernah niku kancane kula ngertos mangkat ujian pagi hari mripate kula niki metutung sak kepel mriki. Kancane kula pun paham. Pas kula ditangleti guru kaya napa tiba saka sepeda nangis setang matane. Kula tetep ngapik-apik ben bapake kula tidak jelek di mata orang. Tak critake karo sampeyan. Ning kancane kula mboten percaya nek kula tiba saka sepeda kena setang. Ngertos niku kancane kula mesti mergo bapake. Pernah kula gadah pikiran bapake kula kok ora kaya bapake wong liya ya. Aku ki balik sekolah malah kon adol es keliling-keliling, koncone kula padha les renang. Aku mulih sekolah kon angon wedhus. Wedhuse kula mbiyen 43 lanang kabeh sing wedok mung aku tok. Ngaku dudu wedhus aku sing angon. Dikira aku wedhuse. 43 ki wedhuse. Aku sing angon, Bu. Kula wangsul sekolah mesti angon wedhus karo sadan es lilin. Bengi latihan ceramah. Keras banget kula entuke latihan. Mula jenengan mriksani kula mangap-mangap nampa amplop gampang. Soale kari nyawang. Tapi untuk sampai di titik ini prosesnya panjang. Kula sempet mikir nek bapake kula niku pancen ra umume bapak-bapak pada umumnya. Sempet kula ajeng tak lapor ke teng polisi tapi mosok putrane bunyai kok bapake mantan narapidana kan ora luwes, Bu. Akhirnya tak pikir ulang. Setelah kula dewasa, nembe kula sadar, ya nek mbiyen bapake kula ora kerase kaya kae ora mungkin aku sak kuat hebate hari ini. Ya tentu ridhone Gusti Allah. Kaya tepuk tangan sik ora apa-apa.
Mula nek jenengan kek teng pengaosan, Bu, ana wong tuwa lagi nyeneni anake, ora usah didelok. Etok-etok ra krungu. Orang tua itu punya pendidikan khusus kepada anaknya. Bocah limo ki sipate limo. Ora kena dipadake. Bapake kula Pak keras ndidik kula. Tapi model pendidikane bapake kula dipraktekaken teng adeke kula mboten dadi, Bu. Kula dikamplengi tetep ceramah kula. Dikamplengi tetep tampil kula. Kaya tidak terjadi apa-apa. Tapi adeke kula nembe dilatih kon ceramah kaya mbake. Nembe kon salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nangis adeke kula. Ora kuat mentale. Beda. Bocah limo sipate limo. Ora iso wong ton didik anak limo dengan satu cara niku mboten saged. Klopo sak tundun mon ora padha. Klopo mon beda-beda, nah sing klopo garik, klopo kiring, klopo dari, klopo kopior, klopo gabuk, para maneh klopo ngerbudeg. Ki klopo mawon ora kembar kabeh, beda-beda sipate. Dan semuanya niku ana prosese. Padha karo hidayah. Hidayah niku pituduh. Pituduh basa Indonesia niki petunjuk. Petunjuke Gusti Allah namung kagungane Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad mon boten kagungan pituduh. Bukti nyata pamane Kanjeng Nabi Abu Jahal, Abu Lahab. Wis delingaken karo Kanjeng Nabi bolak-balik. Ning tetep Abu Jahal, Abu Lahab dadi wong brutal, wong kafir, malah bajingan mon tengik banget, Bu. Rada kasar iki wis bajingan ketambahan tengik. Saking lawase lek dadi bajingan sampai tengik, Pak. Pamane Kanjeng Nabi niku. Hidayah niku namung kagungane Gusti Allah, tapi hidayah itu bisa diperoleh lewat lantaran nopo kemawon. Nek mboten kalih masalah keluarga, kadang ditegur hidayah niku lewat putra. Mula ngapunten, nek jenengan salat ki dudu masalah nggo awake dhewe napa mbotene, tapi nggo nyontoni anak keturunan. Mosok wis tuwa kok ora gelem sembayang, kaki Darmin ya. Putune wis 3 kok ya. Sepisan malih nek wis tuwa, salat niku dudu kanggo awake kita mawon. Tapi salat niku adalah nggih nyontoni karo anak turunan kabeh. Nek sing sepuh ora iso kanggo conto, sing sepuh ora iso kanggo teladan, ya kepripun putu arep iso manut karo sing sepuh. Kan ngoten, Bu? Lah nggih wong tuwa niku saya tuwa ya basa Arabe niku kun parian walatakun pakisan. Iki basa Arab, Pak. Guyune aja ngece sampean. Ora percaya. Niki basa pepatah Arab. Kun parian kun dadi sira parian ilmu ning pari. Pari niku saya tuwa, saya berisi, saya temungkul. Tahu temungkul? Basa Jepang iki ndingklo. Cara mriki napa? Ndingklo berarti mriki basa Jepang pancen. Saya tua, saya berisi, saya ndingkluk, saya temungkul. Walatakun pakis aja kaya wit pakis. Wit pakis niku nom temungkul saya tua kon ndangak. Saya tua kok saya angel omong-omongane. Tak takon, anu Bu Darmin. Iya makanya. Bu Darmin saya mau bertakon Bu Darmin. Kaki Darmin hilang nih serangan kono. Kuat. Rapopo istrinya saja diwakili nanti ditranslate mangke karo Pak Darmin. Pak Darmin ki wis diakikoh napa dereng? Sampun, siap matur nuwun sangat. Soale nek ana wong kok durung diakikoh, berarti esi ning jero pegadean. Tak ulang. Wong kok durung diakikoh, kowe esi ning jero pegadean. Mula sembelihane hewan akikoh kelicire getih kuwi nebus wong ning jero pegadean. Dadi nek ana wong kok durung diakikoh esi ning jero pegadean, kadang-kadang ngomong-ngomongane angel, ndableg, ngeyel. Iku mungkin karena durung diakikoh. Wis tuwa piye mumpuni ora apa-apa. Sing wis tuwa ya tetep nglakoni akikoh, tapi kan wong tuane iku lampun sedo. Jeneng Nabi pun mengakikoh dirinya sendiri. Jangankan jenengan sing wis tuwa, putrane arep diakikoh ternyata sedo rumiyin. Kok wong tuane tetep mengakikoh anaknya, maka ngesuk ning akhirat nggone akikoh ki berubah dadi syafaat pitulungan kanggo wong tuane.
Sampai-sampai memang nek akikah niku ya aturane kullu hulamin murtahanun bi aqiqatihi tubahu anhu yaumas sabi'i wa yuhlaq wa yusamma. Bareng bayi lahir umur 7 dino, maka berikanlah nama yang baik, potong rambutnya, berikanlah sesembelian hewan akikah. Nek bayi wedok wedhuse setung, aku direwangi. Kadar jawab enggak tok kok pelit baleni. Nek bayi wedok akikah wedhuse setung, bayi lanang wedhuse kal. Sampai anake wis umur 7 dino lahir, kok wong tuane tetep dereng gadah arta. Ya wis, minggu kedua. Minggu kedua kok dereng saged, silakan dino keselikure minggu ketelu. Minggu ketelu tetep wong tuane mboten kagungan arta, ya silahkan. Anake wis terlanjur gede, wis kerja dhewe, iso nyambut gawe dhewe, iso golek duit dhewe, wis omah-omah dhewe, njur tuku wedhus dhewe, digawa balik nyang omahe dhewe, terus disembelih. Yo ora kaya rono Pak Mudin, sembelih karo Pak Mudin kanggo mengakikoh dirinya sendiri, niku akikohnya sah. Ora nono jenenge ibadah sia-sia niku mboten nonton. Sampai-sampai ngapunten ingkang kathah, putrane lahir jaler jenis kelamine. Nek bayi lanang berarti akikoh wedhuse jumlahe kalih, tapi wong tuane maaf, saking miskine, saking ora duwene, ngapunten ingkang kathah. Kok nembe saged tumbas wedhus setunggal. Karena wong tuane buruh serabutan rako bermiara wedhus, akhirnya niku wedhus kuatos gering kuru, akhirnya niku wedhuse disembelih dhisik nggo mengakikoh bayi lanang. Maka nek wedhus pun disembelih niku setunggal, nabung nyelengi malih nggo tuku wedhus setunggale malih alias akikohnya dicicil. Akikohnya di napa? Dicicil. Tak ulang. Panjenengan paham. Putrane lahir, bayine lanang. Berarti kan wedhuse jumlahe kalih. Wong tuane saking radine arta, Bu. Maaf nggih. Mlarat banget. Nembe saged tuku wedhus setunggal. Lah kuatos niku wedhus kok ora iso ngrumati, sembelih rumin wedhus setunggal. Mangke terus nabung nyelengi malih nggih tumbas wedhus njangkepi sing kalih alias akikohnya dicicil, niku akikohnya sah. Ora nono syariat Islam ngaboti menungsa urip niku mboten nonton. Ngabot-aboti ngibadah niku mboten nonton. Kabeh urip niku gampil asal kersa ngaji, asal kersa ngaos. Para kiai ora basa. Baleni. Urip ki kepenak, syariat Islam ora ana sing memberatkan, kabeh gampang asal kersa ngaji. Sing tuwa rasa basa karo wong enom. Kan kudune sing enom basa karo sing sepuh. Kabeh niku iso dipelajari. Salat yo gampang. Sing susah niku kan mentale. Mula nek jenengan Bu teng mriki kok ana wong nembe belajar salat, wis tuwa kaplak kok nembe belajar salat. Tolong aja disin-isin, malah dirangkul. Saestu niki. Ini kula lagi akhir-akhir niki sering ditimbali ngaos dalam rangka khotmil Quran. Khotmil Qurannya niku mboten lare-lare TPQ, lare-lare SD niku mboten, Pak. Tapi khotmil Quran sing khotmil Quran ki mbah-mbah gadis-gadis lansia. Umur 70, umur 60, nggono sing nom 40, mergo jebule kawit alit niku kebablasan boten ngaji. Njuk bareng tuwa ora iso maca Quran. Akhire ustad-ustadae teng kampung niku ngawontenaken TPQ Taman Pendidikan Quran tapi untuk kaplak-kaplak. Ora kanak-kanak kaplak-kaplak. Ning ternyata nggih masyarakat ndukung. Njur akhire antuke belajar ngaji mboten isin, Pak. Wong samping nimbali kula kok acara pengajian TPQ ibu-ibu gadis-gadis lansia sampai ngangge baju wisuda niko, ngangge toga, betok ijazah, sampai numpak jaran puterakun desa. Arak-arakan pawe ta'aruf sampai betok niko sing ana duit kembang duit niko barang sak ndok-ndok rebuse barang.
Sampai ngundang kula malah yo nderek seneng brebes mili ing atase sepuh-sepuh kok tesih kersa belajar ngaji. Dados nek teng mriki teng daerah Glondong dhuwur ana tiyang kok dereng saged maca Quran nembe belajar Iqra, nembe belajar turutan, nembe belajar alif bata, lagi belajar salat ojo diisin-isin, malah disemangati. Kula wau kula mireng saking Pak Lurah Akhinal Kiram Bapak Kyai Ahmad Subaidi senajan menika mboten rawuh Pak Yai tapi kula mireng alhamdulillah antuk ngrangkul masyarakat niku luar biasa. Wonten riwayat. Niki ngajine sampai 2:30 sore to? Ya mung takon drok aku. Memastikan genahno. Hidayah niku namung kagungane Gusti. Ana wong KTP-ne Islam. KTP-ne tok tapi salat ra pernah, poro-poro 5 wektu salat Idul Fitri blas sandale ra ketok ning masjid. Salat Idul Adha yo blas ora tau ketok. Niyo melu riyaya melu bodo. Tapi nun sewu, piyambake niku KTP-ne Islam duwe prinsip alah ora salat ora apa-apa sing penting kelakuane apik ngono. Piyambake mantan preman, awake kebak tato. Lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal, dadane tatone gambar sapi, wetenge tato gambar boyo, ngisor weteng tato gambar ulo, ndase ning ngisor kloget-kloget Pak. Ulane, jeneng guyu-guyu apa? Ngaji kok pikirane mriko-mriko, awake kebak tato. Satu ketika niku tiyang sebut saja namanya ngangge inisial lah. Namanya Goyel. Goyel kuwi maaf rada kasar wis goblok ngeyel. Niki namung nggih inisial mawon. Lah kaki Goyel niki pas jam 8 lebar Isya lagi lungguh ning gone pos kamling, lagi nyekel kitab, ning kitabe kitab Toret sing ditata karo digeret. Monine teplek kasut. Teplek bedor. Teplek kenci. Kaki Darmin batin kok mumpuni apal. Bunyai dilawan. Jenenge bunyai ya kudu pinter cerita, ora pinter cerita ora payu. Laku sedina ceramah ping 3. Lah lagi dolanan kertu ki ana rombongan berduyun-duyun. Hilir mudik odong-odong, pirsa odong-odong, Bu. Niku lho sepur-sepuran nika. Delo-delo ki karo ngangkuti jamaah pengajian. Lah akhirnya satu rombongan ki disetop karo Mbah Goyel. Bu, Mbah Goyel ya sekitar umur 70-an tahun rada groyo. Ya Allah, ya Rahman. Sampean ki kawit mau numpak odong-odong bolak-balik. Ngaji karo Kiai sapa deneng kok rame tenan. Oh Pak, niki ono pengajian, acarane acara hall, yaine kiai ternama niki, kula niki berduyun-duyun, desane kula kepengin pemeriksani do nderek ngaji ngalap barokah. Jenengan mboten nderek, ora usah melu aku ora gumun karo kiai. Jenenge kiai ya menungsa padha karo aku. Mangane sego ngono kuwi, wis rono sampean mangkat. Ora usah mami dadak nawani aku barang. Pancen dasare iki wong Goyel wis goblok ngeyel. Tambah jam 8 dalu niku tambah rame tiyang berduyun-duyun do sami mriksani pengajian. Akhirnya Mbah Goyel teng jero ati ki penasaran. Kiyaine sapa kok iso ramene sak mono akeh wong do mangkat. Karena penasaran wis rada bengi, akhirnya dheweke ndugeni teng pengajian karena nderek penasaran. Karena wis ora keduman panggonan, piyambake lungguh ning ngisor wit gedang. Wong acarane acara haul niku, Kyai nantuke ceramah ngeten. Sederek sedanten. Sapa wonge ora gelem nglakoni salat, sesuk mati bakalan dibendu. Lek dibendu kanthi cara digeret, diseret nyang neraka, diobong geni nganti ajur kumur-kumur, macus.
ceramah mantep banget. Lah Mbah Goyel sini ngisar wit gedang batin uluh kowe kiai ceramah kok medeni temen kaya dhewe wis tau mati cerita ngalam kubur. Ra percaya Pak Dee. Akhirnya karena menurut piyambake lek ceramah enggak menarik cuman nakut-nakutin, Mbah Goyel pengajiannya durung rampung bubar dhisik. Pulang ke rumah. Baleng pulang ke rumah sampai dugi griya piyambake niku langsung lenggah ning kursi. Grok. Bareng lenggah ning kursi rada mikir. Mapan turu, wis mikir, Pak. Mikire ngeten. Tapi sik tak rungok-rungokke ke mau kiai kok ceramah medeni tenan. Jare anggere wong wis mati ning alam kubur arep disiksa sing ora nglakoni salat. Iki lek ceramah ki tenanan apa ora kaya. Mikir ki Mbah Goyel. Bareng sak wengi dek ora iso turu mergo kepikiran. Antuke dibendu ning gone alam kubur, akhire wayah pagi Mbah Goyel kuwi langsung ngumpul ke anak putu kabeh. Noni tatiman min yem. Bapak harap matur karo sampeyan padha heh. Anak do kumpul kabeh, anake niku do gemati karo wong tua, macam tiang sepuh kadang salat, kadang ya ora kadang salat, kadang ora. Blas ora nglakoni salat do nyaket kabeh. Nggih, Pak. Wonten dawuh napa? Kok niki kadingaren sanget kula kabeh ditimbali supados kempal teng mriki. Iya, anakku kabeh. Mau bengi bareng aku. Nakane pengajian kok lek ceramah kae kiyaine medeni tenan pancen ya. Bareng aku krungu aku pancen sawengi dek ora iso merem. Mula aku arep ngomong karo sampean. Mbok sesuk ning alam kubur ki tenanan. Wong jarene arep disiksa mergo ora nglakoni salat. Mula aku arep titip wasiat karo sampean padha. Sesuk nek bapak iki wis mati tulung bapak dibungkus karo mori sing wis bodol. Anak-anake kaget kabeh. Pak, bapak ki ngece karo anak-anak kabeh apa? Kula niki senajan wong ora duwe mung sekedar tuku kain kafan yo mesti sing anyar Pak morine. Ora kok malah mori bodol yo ngisin-ngisinke Pak. Kula niki tuku kain kafan 200 meter ambane siap Pak. Aja maturan ngoten. Walah bocah. Nek sampean durung ngerti maksudnya ki aja ditabrak sik bapak lek ngomong. Bisane bapak sesuk mati jaluk dibungkus karo mori bodol. Wis supaya sesuk ning alam kubur bapak diarani mayit sing wis lawas. Nek diarani mayit lawas kan yo ora ditakoni meneh wong wis lawas. Soale bapak ke kuatir, mbok sampe sesuk aku ning alam kubur dipendu karo malaikat. Jadi tulung sesuk mati bapak dibungkus karo mori bodol ya. Dan diarani mayit lawas. Yo anak-anak niku namung nggih-nggih mawon soale wis ngeyel niku wau. Tapi ternyata karena kuatos sampai sawengi dek niku nganti kimpen-kimpen ning alam kubur, akhirnya Mbah Goyel sowan teng daleme Ustadz Riyadi. Iya, Ustadz Riyadi. Sowan teng gene Ustadz Riyadi. Assalamualaikum, anu Kiai Riyadi. Dibukakaken lawang. Waalaikumsalam. Ora groyok kok ngene sinom Pak Ustadz Riyadi. Waalaikumsalam. Ya Allah, Mbah Goyel, niki kok jenengan janur gunung sanget enjing-enjing tindak gubuke kula. Iya, aku tak njagong sik niki arep maturan karo sampean. Ngene, anu Ustadz Riyadi, aku wis titip wangsit karo anak putuku kabeh sesuk aku angger mati njaluk dibungkus mori bodol. Ben sesuk ning alam kubur ora ditakon-takoni karo malaikat. Jare wingi kiai ceramah nek ora iso jawab pertakone malaikat arep dibendu
Mula aku arep saiki belajar sholat karo sampean Ustaz Riyadi. Wis terlambat apa durung? Ya Allah, kula niki jan pikantukan nugrahan napa? Jenengan kok tindak teng mriki jan saestu nyuwun diajari salat. Kula niku ora pinter salat, Mbah Goyel. Kula niki yo padha karo sampean. Dina-dina mangkat teng masjid niku ora ngimami ning kula lagi belajar salat. Kaleresan, Mbah. Kula niki yo lagi belajar salat. Jebule kiyaine niku sing padha andhap asor tawadhu iso ngrangkul niku wau. Oh ngono kuwi Ustaz Riyadi. Nggih. Mula sesuk nek jenengan arep belajar salat, tindak teng masjid, belajar salat, ngenjing kita mulai salat duhur rumiyin, mangkat jam 10 isuk. Oh, dadi salat duhur kuwi jam 10 isuk ya. Ustaz Riyadi. Ora ngono. Salate duhur ya tetep pun manjing jam 12-an. Tapi jenengan tak aturi tindak jam 10 enjing, niku tak ajari wudhu rumiyin, tak ajari salat rumiyin. Nah ya bener kowe Ustaz Riyadin wong aku. Salat ya durung ngerti dongane apa. Kira-kira angel apa ora kowe Ustaz Riyadin? Mboten. Pokok jenenge belajar salat niku rubuh-rubuh gedang. Tenane apa? Salat niki pokoke belajar dongane rubuh-rubuh gedang ngono kuwi. Ya. Tenanan niku. Jam 10 belum belajar wudhu, bareng salat duhur praktek, Pak Ustadz Riyadin tengajeng, Ustadz Goyel tenggene makmum jamaah. Ternyata yus pokoke diajari salat, wis pokoke rubuh-rubuh gedang derek karo Pak Yai nek cara nggen kula rubuh-rubuh gedang niku artine pokok derek ngaten. Sami kali mriki, Pak. Rubuh-rubuh gedang. Sami jebule padha. Akhire tenanan imame Ustadz Riyadin takbir, Mbah Goyel ya takbir. Takbire banter. Allahu Akbar. Rubuh-rubuh gedang. Bareng ruku Allahu Akbar, rubuh-rubuh gedang. Sami Allahu liman hamidah, rubuh-rubuh gedang. Jebule Mbah Goyel salah paham. Dikirane dongane salat kuwi rubuh-rubuh gedang. Ning ternyata Ustadz Riyadin telaten sangat ngajari mbah-mbah padha belajar salat. Sing akhire lek belajar salat tenanan jan bener-bener gemati karo agama Islam, sing akhire Mbah Goyel dadak adol sawah, adol sapi, langsung daftar mangkat haji. Alhamdulillah. Bareng kondur saking haji nggone salat tambah rajin tambah getol. Salat 5 waktu enggak pernah ketinggalan, sedekah ya tetep lancar. Sampai-sampai asmane pun boten Goyel malih dipun tambahi Muhammad Sugoyel. Jadi tambah rajine lek salat. Hidayah niku macem-macem wernane, Pak. Ora mawi kudu tenggene pengajian langsung kondur angsal hidayah ki ora. Hidayah pituduh pitunjuk saking ngarsane Gusti Allah datang niku saking beberapa teguran saking ngarsane Gusti Allah, baik berupa ujian, teguran, napa dene musibah. Mulane pengajian hari ini sing diarepaken kula panjang sedaya sing wis pinter beragama tetep diparingi hidayah. Sing dereng lakoni salat muga-muga dipun paringi luluh atine, manah atine saged padang jembar iso tenanan dadi hambane Gusti Allah. Amin Allahumma. Aja sira banget nggonmu bunga ana donya, malaikat Jurupati lirak-lirik marang sira, goneng lirik malaikat arep nyabut nyawani ra. Yo nyambut gawe.
Ya Muhaimin ya salam salimna wal muslimin ya Muhaimin ya salimna wal muslimin khairil anam wa bi'u nilamu sepisan malih bin nabi khairil anam wa bi'u nilamu aja sira yen wis teko titi mangsa ora bakal bisa sumaya salawat sareng-sareng ya Muhaimin ya salimna wal muslimin sepisan malih ya Muhaimin ya salimna wal muslimin billahi khairil anam wa bil mu'min sepisan malih bin nabi khairil anam wa bi'u nilamu larane sekarat mati sewu lara dadi siji merko uripe padha janji maksiat sing dilakoni mula urip sing ati-ati ambe buri ben ora rugi salawat sareng-sareng ya Muhaimin ya salimna wal muslimin sepisan malih ya Muhaimin ya salimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bil mu'min sepisan malih bin nabi khairil anam wa bil mu'min sallu ala Nabi Muhammad. Jujur ya Mbak Kasima, bapak-bapak sami terkesima.
Periksane jenengan ya Allah wong wadon kok iso ngendangi ngedram bareng ngono kae ya, heeh. Nek yang kali niku anu jaket abu-abu karo klambi ireng niku. Ngerti ngrasani ya Allah, ya. Aku kok yo mau wis rabi dhisik ngaten niku jarene. Matur nuwun Kasima tepuk tangan dulu dong luar biasa Kasima ya Allah. Iso ngimbangi suarane kula sing blero-blero niki. Ya suarane kula jane sudah saya usahakan supaya hanya Iwan saja yang fales, Bu. Tapi nggih pripun malih pancen suarane kula niku kadang suara Laura, lanang ora wadon ora. Kadang nek Kasima niku pun paham nek ngimbangi kula. Kula niku ya anu, oh cis, ora cis gede gede neng dek ngono kuwi. Atur nuwun, atur nuwun. Ngomong-ngomong jam berapa niki jam berapa? Jam 10. Oh. Pantas ya, srengenge ini urung dhuwur ya, Bu ya. Heeh. Jebule kula niki teng mriki dipinteri karo sampeyan. Oh, dados niki jam 10 waktu Indonesia glondong dhuwur. Dados teng glondong dhuwur jami mundur. Dadi glondong dhuwur pinter. Pinter goroh. Jam 10 barang. Sik, niki kangge pungkasan. Kula niki nembe wangsul pengajian saking Hong Kong. Wingi 3 dinten kula ngaos teng Hong Kong didamel 2 season. Kula akhirnya mikir wangsul saking Hong Kong niku kuatah sangat hikmah sing kula pundhut. Pertama, kudu gede-gede syukur, Pak. Urip teng Indonesia ngibadah niku gampang banget senajan apa-apa larang tapi sayure murah didol. Nggih mboten? Kudu gede syukure, Pak. Saestu. Syukur pertama niku syukur atas iman takwane kula. Iman takwane kula jenengan sedaya ingkang ngibadah kok saking gampangnya orang mawi kepikiran nopo-nopo sampai teng glondong dhuwur mau mboten namung NU, onten Muhammadiyah, onten LDI, ada organisasi lain. Saking kepenake Bu teng Indonesia ngibadah, bahkan kita masih bisa bertoleransi dengan agama yang lain. Contoh nek jenengan meriksani kaya Kopeng Boyolali adalah Kabupaten Pancasila, di mana tiang Islam kok ono pengajian wong Kristen derek bantu lan sak pangsule dengan tetap menjaga keteguhan ketakwaan. Kula wingi teng Hong Kong, Bu. Kula niku sampai cerita dhewe merinding dhewe kula. Kula tanya dulu sama ketuane forum namanya PDV, Persatuan Dakwah Victoria. Victoria niku lapangan khusus untuk TKW-TKW nek dinten Ahad utawi dinten Minggu do acara hiburan kangge seminggu 6 dinten wis dina-dina kerja dituntut karo majikan harus ini itu dan lain maka hari Ahadnya minggu ini nggih liburan. Ada yang liburan teng lapangan Victoria dengan lupa diri lupa daratan. Neng omah niku karena nun sewune gawe maksiat mesti tetangga keluarga melihat. Tapi nek teng luar negeri kan boten. Maka ada yang hari minggunya itu buat maaf nun sewu pacaran padahal neng Indonesia wis duwe bojo. Golek pacar lain padahal neng omah wis duwe anak dan lain sebagainya. Tapi onten namanya PDV Persatuan Dakwah Victoria yang menyempatkan hari Ahad ketimbang gawe maksiat maka untuk pengajian Pak nimbali kiai-kiai dari Indonesia. Lo tangleterin permasalahannya apa kalau TKW kerja teng luar negeri? Satu persoalannya Bu, sing paling susah jogo iman. Kenapa paling susah jogo iman? Di sana nek ketemu majikan api ngungkuli sedulur, tapi nek ketemu majikan sing bajingan tengik, Bu, niku orang oleh pembantune nglakoni salat. Karena prinsipnya ada yang majikan keras, tidak boleh ada 2 Tuhan dalam satu rumah. Dados pembantu tidak boleh nglakoni salat. Malah lebih parah meleh ada majikan yang memaksa pembantu muslimnya makan babi. Niku parahe teng luar negeri. Salat teng mriku dadak nyolong-nyolong, Bu. Kadang tidak diparingi panggenan kangge salat, nyolong-nyolonge salate teng kamar mandi. Kamar mandi sampai nggih salat, saking ora ana panggonane iso melenggangkan waktu untuk salat. Nyolong-nyolong wektune, Bu. Sing akhire kula njur mikir lho, salat kok teng kamar mandi? Nggih, karena kamar mandine wong Hong Kong karo kamar mandine wong Indonesia kuwi beda. Wong luar negeri khususnya kula sing pun lampahi teng Taiwan kali teng Hong Kong.
Kamar mandi niku kering. Karena teng mriko tidak pakai air cewok nganggo tisu. Baik pipis utawi nun sewu buang air besar orang nganggo banyu. Pertama pas ngaji teng luar negeri niku yo sangune botol kosong kula. Tak isilah botole niku ngangge air. Ake mlebet wonten ing kamar mandi, wawik ceboke niku yo nganggo air teng botol niku wau. Terus teng mriko nun sewu, nek jenengan kok kepingin salat kok kepingin ora salat ora ana sing komentar, aja dadi wong Indonesia, dadi wong Hong Kong. Sing nguyuh ora cewek mung diobat tabib notrok. Saestu, Pak. Nikulah TKW-TKW yang kula wingi teng mriko niku 2 season pagi kali siang. Karena memang mriko ngaji ora kaya kita. Kita ngaji niku jenengan rame lurun mangkat mun ra isen. Dateng mriko ngaji kuwi tuku tiket kaya konser. Tiket ra trimo satu tiket rego 200.000. 200.000 niku beberapa tahun yang lalu. Ku di atas 300.000 rupiah. Nek dirupiahkan satu tiketnya, Pak. Sampai rebutan tiket podo saking kepingin ketemu mumpuni, kepingin ketemu karo wong Jawa, kepingin ngaji sing tenanan tuku tiket, Pak, teng mriko. Kula sing akhire wingi kula ngaji teng mriko, bagaimana ben mrikone niku seneng tetap saged njaga iman. Mula ketua PDV-nya niku matur, ndok-ndok TKW kabeh nek ketemu majikan kok tidak membolehkan sholat, golek majikan liyane. Jangan sampai kita merelakan keimanan kita hanya gara-gara kita nyambut gawe kerja. Akhirnya tenanan dilakoni. Ketemu kok majikan rodo angel, mending kita golek majikan lintune. Memang ya non sewu perlu waktu panjang. Teng Hongkong niku kan kudu diseleksi, Pak. Minimal sekolah niku 4 bulan. Nembe saged kerja teng mriko. 200.000 TKW teng Hongkong mriko. Sing ngaji niku mawon non sewu hanya beberapa karena memang masjid teng mriko nggih dibatasi. Karena ya alhamdulillah dibangunaken masjid karo wong Hongkong. Biyen niku babar blas mboten nonton, ngaji yo nyolong-nyolong. Niku mulane pangapunten ingkang kathah kita kudu gedhe syukure. Salat teng mriki saged sepenake piyambak, mboten mawi kudu nyolong-nyolong, malah sampai dianjurkan kudu diperintah lan sak diturute. Masjid ora mawi dadak harus nyolong-nyolong lek bangun, harus kula panjang sedaya gedhe syukure. Sampai wingi kula kepanggih teng mriko, salah satu rahasia umum wong kerja teng Hongkong karena TKW niku rata-rata teng Hongkong ki wedok kabeh. Lanange niku hanya paling 1%. Itu 99% ki wedok kabeh. Tentang mereka nun sewu orang-orang bermasalah di Indonesia kepentok utang keluarga yang tidak mendukung suami yang tidak bertanggung jawab akhirnya ada salah satu penyakit mental adalah nun sewu ono wong wedok jadi wong lanang mereka Pak ya nun sewu alat kelaminnya ya wedok tapi pakaiannya dan nun sewu cara berperilakunya sampai nun sewu dua pacar ya wedok jadi pacaran wedok karo wedok ngaten niku. Lah wingi alhamdulillah kersa dugi teng pengajian. Salah satu di antara banyak. Ya Mbak niku ya mengakui bahwa kula niki salah, cuma kula niki dereng ngertos cara taubate lan memang Gusti Allah kadose dereng maringi hidayah lan kula memang durung ngejar hidayah. Kula nggih mboten meksa. Wong-wong kados niku hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Ning kula namung matur, jenengan sakniki dilampahi mawon kerja sing tenanan, sing penting jaga salate rumiyin. Kula matur ngoten. Akhirnya dilalah kersane Gusti Allah kula saking hotel nuju teng masjid nggih pengajian kula mbeto mukenah. Lah mukenah sing kula agem niki adalah mukenah saking bunyai gurune kula saking Tegalrejo. Akhirnya niki mukenah kula paringaken lah bojone kula matur. Suami kula matur ngatos niki, "Ayang embet." Bojo-bojone nyong kok karep-karep nyong. Ayang embet iku lho mukena mau sing digawa paringaken karo Mbak niku sing menyerupai lanang niku. Kan sing nganggo-nanggone kaya wong lanang, Pak. Ya Mbak teng masjid iku yo nganggo sarung, Pak. Ngangge sarung, ngangge kemeja, ngangge kopiah, ngangge pecis. Kula pancen bentukane wong lanang persis, Pak, Bu. Rambutnya niku potongane cepak niku. Nek sing mboten ngertos yo kula kaget iki lanang apa wedok. Tapi bareng nyuara kula pun ra dipaham wedok ki. Akhirnya niku mukenae bonyane tak paringke karo piyambak. Niki Mbak, sing lintune ngundang Mas kula tetep ngundang Mbak.
Tapi wonten salah satu mubalik niku malah maringi sarung kali piyambake panci, malah matur niki sarung saking Kiai A. Kula batin lho kok malah diparingi sarung. Wong piyambake niki wong wedok lagi berjuang kepengin dadi wedok meneh kok malah diparingi sarung. Akhirnya kula matur, niki kula tak maringi mukenah. Ora meksa sampean kudu kepiye-piye, ning kula suwun jenengan jaga salate sampean. Tak paringi mukenah. Bila mukenah niku mukenah terusan, mukenah langsungan. Ya Mbak matur, matur nuwun sangat mugi-mugi nek kula ngangge mukenah niki njur kula kengetan dados kula niki balik meneh karo kodrate kula. Kula amini mawon, mboten kula ceramahi, mboten kula napa-aken jenenge hidayah pituduh niku namung kagungane Gusti Allah pelan-pelan. Ora iso langsung dipukul, harus dirangkul rin, ora iso langsung dipukul. Maka alhamdulillah hari ini wis jam 10 lewat rong jam. Hahaha, jenengan ki piye to? Iya ta niki jam 10 tapi pun lewat rong jam alias pun jam kali welas. Insya Allah ngajine pun cukup niki nggih. Dereng sing nyukupno Gusti Allah. Sing isih krasa durung cukup nangkat dhewe ngono kok repot jenengan ki. Pengin tak tambahi sing macam-macam lek ceramah tapi karena memang kula wau matur kula niki ngangge batasan ngajine sak niki ngangge wektu alhamdulillah kawit dipe nganti yup malih alhamdulillah. Nanti wis lingsir dina iki, lingsir wengi apa lingsir dina. Niki wis ganti srengenge, srengenge pun boten manasi kula manasi jenengan. Alhamdulillah niki berarti insyaallah pun cukup sing nyukupno Gusti Allah. Intinya acara haul niku adalah bentuk birrul walidain. Haul niku adalah milik setiap anak sing kepingin bekti karo wong tuane. Ora kudu pengajian, ora kudu nyembelih mendo, ora kudu gawe nasi tumpeng ayam mingkung, tapi haul niku cukup maca yasin, ngumpulke keluarga sanak sederek dan menceritakan kesaenane almarhum ingkang dipun peringati haul. Nikulah acara haul. Maka alhamdulillah hari ini adalah 1000 hari wafatnya Mbah Ribut binti Mangun yang alhamdulillah putra wayah sedanten sami guyub rukun damel sodakuan dinten menika. Mudah-mudahan andotosaken Mbah Ribut almarhum almarhumah wonten alam barzah dipun paringi padang jembar kubure, dikampilaken hisate, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Amin Allahumma. Mugi-mugi Bapak Darmin sak keluargi putra putrinipun Mbah Ribut sak duriah putra wayah dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, dipun paringi duriah solih solihah, keluargi ingkang mawaddah warahmah wasakinah, tansah dipun paringi hidayah, kula panjang sedaya pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun sengkarumin awit wau Bapak Ustadz Riyadi dereng mimpin doa. Kula tak derek ngalah barokah kalian doanipun para tokoh ulama wonten ing Blondong Dhuwur. Jenengan aja nyepelekke karo ustad-ustad kampung. Justru ustad kampung nikulah ingkang doanya langkung mustajabah ketimbang ke panggung model kula. Kenapa? Karena sing imami salat ustad kampung. Sing derek ngabulaken slametane jenengan kiai kampung. Sing dongake dalem omah jenengan enggal kiai kampung. Ojo pisan-pisan nyepelekke kiai kampung. Dongane langkung mustajabah ketimbang ke panggung model kula. Sumangga samake Al Ustad Riyadi kagem derek amber kayu doa. Saking kalih kang kaping sepisan Mbah Yai Pak Yai matur mbah nun sangat sampun kesorawuh wonten menika majelis. Bapak Lurah Munawar selaku Kepala Desa Wulung Gunung, ugi Bapak Lurah Sugistianto Lurah Seloboro saking Kecamatan Salawu derek rawuh amargi termasuk keluargi saking Mbah Ribut. Matur mbah nun sangat terlipun panjenengan saat diberi doa mugi-mugi panjang kondur kanthi lujeng widodo kali saking sambi kala menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Setelah panjenengan pamunten ingkang kathah usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Mokos Mula Kotamba acara semoga selalu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.